Piye? Kowe lek karo Mbak Tatin wis manut ta. Aku tak sengkene. Jenengan men cedak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Waduh. Lah iya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong wuta trenggleleng sak dunia iki. Iya. Gayane melirik barang ngetok ora. Sekarang kene jam pira, Mas? Dah kula mriki berangkate numpak pedan motor niku apa sampai kula giat nih jam pinten mboten ningali jam kok ngebut niku. Oh, numpak motor? Nggih, kiambaan numpak ora motor. cemplung kali ya. Dados pas tiang saratan niku nggelepot gara-gara kula niku wau. Weh, ya syukur. Ya, wah, adoh-adoh tekan kene. Nggih, niku wau kalih Mbah Sur niki lho, Pak Seno. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh, nggih. Itu kok teng pundi tiang ora tak ketok nggih mriki kok.